Mas, usah nyabuk-nyabuk, Mas. Biasa lo, Mas, biasa, Mas. Kok ngono-ngono? Duh, iki. Mas. Lah, ling ini nyabuk ya gak apa-apa, Mas. Iki awake ngopi lho, Dek. Ambek kanca-kancaku, ambek arek dodol-dodol bakso. Lek ana kanca-kancaku nyeluk aku bebek yayang, ngono lho. Ojo cak bogang, bebek yayang. Ngerti apa ora? Bebek yayang, Dek. Bebek yayang. Bebek kurang yayang, Dek. Bebek yayang. Bebek. Bebek yayang. Bebek. Bebek yayang, Dek. Bebek yayang. Lah ngono lho, Dek. Dadi lek ning ngarep kanca-kancaku ku sing mesra ngono lho, Dek, nang aku, Dek. Aku iki bojone sampean, Dek. Dudu cacake sampean. Sama lek ndek omah nyeluk aku cak bogang gak popo. Tapi lek ndek ngarepe arek-arek, ndek ngarepe kanca-kancaku iku ajen ono aku ngono lho, sing mesra. Ngerti apa ora? Dek, ngerti apa ora, Dek? Ngerti apa ora? Ngerti ya? Ngono lho, Dek. Engko terus ana kancaku, Dek. Jenenge Adi, areke dodol bakso pisan, areke ganteng, Dek. Ngantengan areke timbang aku. Sampeyan kok aja nglirik areke, Dek. Pandangan matae sampean nang aku ngono lho, Dek. Aja nang kancaku dodol bakso sing ganteng iku. Ya apa ora? Areke ganteng aja nih, Dek. Tapi sampean ngas ngaku ngono lho, Dek, fokus nang aku, Dek. Yo. Ya. Tapi janji sampean kok lepas Dek kono, sampean kudu gandeng aku yo. Dek. Sampean opo ya, Dek? Lah metu ambil aku isin. Aku bokang tapi kan aku ganteng Dek titik, Dek. Yo. Sing mesra yo nang aku yo. Sing mesra yo. Engko lek makam tulang-tulangan yo, pas wayahe makam yo. Wah, Dek. Candi telok arek-arek iku cek mesra ngono lho, Dek. Waduh bojone bogang rek. Kasih sayange rek, ngono lho, ya. Yo. Udah lah, yo.